nampi undanganipun saking Mas Afid. Afid menika boten kados jerenipun tiyang sepuh menika kagungan omong napa dene nadar. Ananging Afid menika supados grup kawula sak rombongan saking dusun Kemutukulan menika. Boten supe kawula matur arsaning Allah Subhanahu wa taala dene kupat lujar samenika nembeke mawon. Afid kalian garwanipun nembeke mawon. Mbak Rita Tok ya. Iya. Dene becal samenika Afid menika nggadahi kalih sak rombonganipun supados mangke sasampunipun ijab kabul dolanan teng desanipun kawula mriki. Mugi-mugi Gusti Allah anggenipun damel kepanujan samenika dene ngejaraken anggenipun rumah tangga napa dene ijab kabul samenika boten enten alangan satunggal menapa-napa dumugi putra wayahipun napa dene putra putrinipun. Mboten supe beras kuning samenika mugi-mugi anggenipun kawula ngendika bilih kathah klendak-lentunipun kalian Mas Afid menika kalian Mbak Rita menika kawula nyuwun pangapunten sak ageng-agengipun saderengipun nglijar. Mugi-mugi Gusti Allah wa taala menika kangge netepaken beras kuning samenika supados ngeningaken napa dene nguber waras sadaya keluarganipun napa dene garwa napa dene putrinipun napa dene anak-anaknipun. Beras waras napa beras kuning napa dene beras putih. Beras putih dipun kuningaken menika supados ngeningaken kalian tiyang kekalih menika. Bismillahirrahmanirrahim. Elaili kelia banyu mili kabura barat angin monggo dipun sekseni beras kuning samenika subar ngubar kan waras. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu